Blora Mustika Kota Adipura Sasanajaya Kertabumi atur babagyu wilujeng nuwun para lenggah lan para tamu ingkang dahat kinurmatan sugeng dalu sugeng kepanggihan keluarga ageng Sandi Wara Ketoprak Mustika Budayu pidalem saking dusun Tempuran Kecamatan Kutha Bluro Kabupaten Kitha Bluro ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Pandi Kabiyantu panjenenganipun Nyonya Yesika nuwun para sutresna sasampun panjenengan sami kasugata arupi tari gambyong para gadis seniwati kita saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budayu lasandu binarung umeli gamelan iki macan gugulan pangli ing Surawati panjenenganipun Ibu Satun para pangrawit ingkangipun kula wendah panjenenganipun Adipasanto Widodo nuwun para sutresna ing dalu punika saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budi Sagotra sing adibadhe beber cariyos cunduk kalih pamundutanipun Bapak ingkang amanggugati sing adibadhe mundhut lampahan sejarah ing Kabupaten Tuban ingkang mawi irah-irahan Sri Wuning Mustikaning Tuban seri perangan Labuh Trisno Sabaya Pati sejarah ing Kabupaten Tuban ingkang mawi irah-irahan Sri Wuning Mustikaning Tuban seri perangan Labuh Trisno Sabaya Pati nuwun para pamirsa badhe ngaturaken paraga paragan kabadhe ayahi jejiban ing dalu punika Ronggo Lawe Bupati Tuban badhe katindakan panjenenganipun Bapak Amin Wijaya Mertorogo badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Dian Utami Dewi Tirtawati katindakan panjenenganipun Nyonya Wati Dewi Sekati badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Yesika Minak Jinggo Huru Besmo badhe katindakan panjenenganipun Bapak Suyoto Ki Lurah Dayun katindakan panjenenganipun Bapak Kemot
Demang Wongsopati badhe katindaken panjenenganipun Adimas Kabul Budiono. Buntar Lawe badhe katindaken panjenenganipun Bapak Bantu Garwa Prameswari katindaken panjenenganipun Nyonya Murtini. Raden Wirat Moyo badhe katindaken panjenenganipun Roko Mas Smith. Raden Sadoro katindaken panjenenganipun Adimas Hartono. Sri Wuning minangka dados teleng-telenging cariyos ing dalu punika katindaken panjenenganipun Niken Ayu Sundari. Adegan candhipun nggambaraken wonten ing Kabupaten Lamongan. Gunjang badhe katindaken panjenenganipun Roko Mas Jamin. Wijang katindaken panjenenganipun Adimas Sukarsan. Adegan candhipun nggambaraken wonten ing Kabupaten Bojonegoro. Kanjeng Bupati Puspaningrat badhe katindaken Roko Mas Subadi Garwa Prameswari badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Yayu. Dewi Kumala Rekna badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Ramiatun. Ngancik wonten ing Madya Ratri panjenengan sami badhe kalipur lawak kita saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya nggih panjenenganipun Cak Buntung Cak Jarot badhe keramekaken emban kita tomblok nuwun para sandyaning para lenggah lan para pamirsa kakung Sumawana Putri dos pundi mangke babaring cariyos ing dalu punika mbok menawi wonten klenta-klentu tandang tanduk saha wicara. Ika boten meranani penggalih panjenengan sami kula ika badhe nyuwunaken agunging samudra pangasah sekali mendika tetep merdika sekali jaya mustika budaya mugi tetep anjayeng bawana nuwun kalih nuwun.
Mesti kowe kaget. Rikala sliramu rerasan ing Taman Sari Kaijengan banjur Kakang tempuk wicara. Kandha yen kelakon. Menika menapa panjenengan mireng sedaya aku? Ya kene ora. Wiwit ho nganti mo pun Kakang wis pirsa. Sri. Apa sebabe pun Kakang ngendika yen bakal takon. Awit sliramu durung ngerti. Ana ing Kadipaten Tuban kuwi ana wewadhe sing nganti kalungguhan iki sliramu durung pirsa. Wonten wewadhi ingkang kula dereng ngertosi. Banjur babakan menapa, Mas? Yen sak tenane Yayi Sriuning lan pun Kakang kuwi dudu kadang tunggal kethok munir. Panjenengan menika lho, Kang Mas. Panjenengan menika kadang kula lho, Kang Mas. Ning dudu kadang kethok munir. Yen sliramu kepengin pirsa, dongenge rak ngene to. Samara pamore Winuk moyo winahyo pamuka ning
Candra pecat ingsun ana sumusuping rasa Ger Ronggolawi ulun Bathara Indra saka ing kayangan bumi Pertala ngertenono nggih ulun nganti tedhak ana ing arca padha mrepeki nggonmu muhung mring sesamun nyuwun marang kanugrahaning Jawata sebab ulun nampa dawuh saka kersane Sang Hyang Rama Pikulun guru dewa kang supaya ngupati jangkeping para dewa sing mapan ana ing kayangan Salendra Bawana. Ora ana titah kang kapiji minangka dadi jangkeping dewa ana kayangan kejaba jengen kita. Ronggolawe Bupati Tuban wis yer cukup semene ulun bali makayangan yer. Yen pun kakeng nyuwun marang panguwasaning Gusti. Durung wae jangkep 40 dina aja nganti jugarake marang pun kakeng. Tenane ana kawigati apa diajeng Bathara Golan siramu diajeng tempo. Nuwun sewu Kang. Nanging sakmangke sampun jangkep sekawan dasa dinten. Iya. Pramila kula sampun kumawantun jugaraken dumateng panjenengan Kang Mas. Iya. Ana kawigati apa? Sedhatosipun anggenipun kula wonten jugaraken panjenengan. Wonten ing Tuban menika karawuhan tamu Kang Mas. Karawuhan tamu. Tamu saka ngendi? Lan apa sejo lan karepe? Tamunipun saking Mojopahit. Kersanipun maturaken nawala kagem panjenengan. Kowe nampa nawara saka kraton Mojopahit. Kula-kula sajak wangi Nganggo layang-layangan barang. menawa wangi Kang Bupati. Layang saka panjenenganku Ratu ana ing kraton Mojopahit. Ya, ayu kencana. Kakang Ronggolawe kakang. Yen ari kalanggan iki Kakang Ronggolawe Bupati Tuban
dak wini suda dadi senopati perang ana ing kraton Mojopahit. Jalaran dina iki dipati Blambangan Guru Besma Minakjingga balelo ning kraton Mojopahit. Jingga! Aku kepengin ngadepi Dipati Guru Besma Minakjingga. Kula mangertosi brontonipun manah panjenengan Mas. Nanging kula nyuwun kangesan jenengan kula aturi. Lamun aku ngadepi Dipati Minakjingga saka Kadipaten Blambangan. Yen pun kakang entuk kamenangan, aku mung kepengin mulya lan mulyake putra lan putraku. Kula mangertosi Kang Mas. Kula rencana nyambar aku nanggetipun panjenengan matur dados senopati perang. Iya. Awit kula ajrih menawi kicalanan panjenengan. Ora usah. Kowe duweni rasa was lan sumeh. Lamun pun kakang kami suci dadi senopati kraton Mojopahit. Muwatusaken kasugengan panjenengan Kang Mas. Kang Mas dilatih kula. Panjenengan kedange muti Kang Mas ena panjenengan menika tasih gedhe putra ingkang tasih timbul. Tasih panjenengan menyerahaken panjenengan Kang Mas. Kaya pede kami kati. Kowe arep matur apa diajeni? Ojo kodeni karo pun kakang. Mas, sejatosipun kula menika badhe matur Kang Mas. Nembe kemawon kula menika nyepetno Kang Mas. Aku jejere Dipati Tuban Runggulawe. Andan ning kraton Mojopahit. Nanging nyepetno kula menika kandhasipun kasenjangan Kang. Kowe ngimpi apa? Saking rumas kula wonten bento. Panjenengan sak keluarga menika nitih bento Kang Mas. Nanging wonten tengahing Samudra bento menika kerep Kang Mas. Sabanjure Sedaya keluarga wonten Kadipaten Tuban menika saged dipun slametake. Nanging setunggal panjenengan menika boten saged dipun slametake. ayo karo bojomu. Pramila kula nyuwun kanthi saged Kang Mas. Pun bapak taken dateng Nyai Beton. Ateges ngarep karo pun kakang. Bapak ngomong ngaten. Nyai Tirtawati ingkang nyuwun Kang. Iya. Kula ijih nyuwun. Kowe uga ngimpi. Kowe ngimpi apa? Kowe Saking rumas panjenengan ngersakaken tindak campromo. Mentek sesekaran wonten ing Tuban. Sesekaran kala wau kula pethek kula wadhahi wonten Bokor Kencana. Dereng kemawon Bokor Kencana kala wau kembang. Tatak wonten peksi gagah Kang Mas. Peksi gagah kala wau nyamber dhateng Bokor kala wau. Antos Bokor Kencana dawuh wonten ing Bantul. Saking murinanipun panjenengan. Panjenengan ngoyak dhateng peksi kala wau. Saya tahu panjenengan menika boten ketinggal. nanging kepiye? Boten ngertosaken blainipun. Panjenengan sampun
Sobat. Kaget Kang Sira ndak timbali wong somat. Kados sinamber ngelap lepat kula panjenengan timbali ngadhep wonten ngersa dalem Kanjeng. Lagi wae ngopo wong somat? Katemben kemawon nindakaken dhateng kewajiban Kanjeng. Apa wis ana kerampungan? Sampun Kanjeng. Yen pancen ana kerampungan dina iki aku njaluk marang sabiyantumu wong somat. Lajeng dawuh menapa ingkang kula kedah tindakaken Kanjeng. Bedolan piandel ning Kadipaten Tuban. Song-song ayo tunggul napa? Kanjeng Dipati, menapa panjenengan boten kemutan Kemutan apa wong somat? dateng pawalengipun sesepuh wonten ing Kabupaten Tuban Kanjeng. Menawi song-song tunggal naga ngantos kabedha saking pelanggan Kanjeng. Boten dang malih Kabupaten Tuban padha brupo Kanjeng. Tuban bakal grupo. Wong somat sing perintah kowe dudu Ronggolawe pribadi. Nanging sing perintah kowe Ronggolawe Dipati Tuban. Bedolen piandel ning Kadipaten Tuban. Kanjeng Dipati, sepisan malih kula aturemut menawi Kabupaten Tuban ngantos menapa panjenengan boten welas dhateng kawula dalem wonten ing Kabupaten Tuban. Kaya-kaya ora bakal Kadipaten Tuban buka langgeng besok lawasi. Ayo bedolan piandel Kadipaten Tuban. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Wong sobat, ini apa wong sobat? Kula mboten kuwowo. Bedol song-song tunggal. Yen ngono kowe ora kuat. Bedol piandel ning Kadipaten Tuban sukses. Aku pribadi sing bedol kayu. Tambah ana wong somat. Ya jeng menolong. Kakang jaluk. Wong kakang jaluk pamit marang sekali-sekali. Sebatas penjagaan apa tidak?
Napa nggih? Suwe kangen barang ramah. Yo pancen 40 dina lawase ramamu. Tansah nenuwun marang Yang Widi. Nanging wektu dina iki ramamu lagi netepi kewajiban ini. Kula sama bumi sliramu menyang kene wae kelawan ibu ya. Nggih, napa ya sliramu iki? Kapan kelawan Kanjeng Ramamu? Ibu, Sejatosipun Rama wonten napa penggalipun? Kok tansah ibu raosipun? Ibu, Rama tepusipun. Kanjeng Ramamu iki lagi wae. Tapi jijik banget. Kangge kados ngaten. Kaya biasane Kanjeng Ramamu iki netepi jijik banget.